Pramuka Gangsa Putri Sembodo paripurna lumatring keticara terpempek rejo temen kerajaan lumatring keticara salajengipun nunji foto keluarga perangan sepisan saking keluarga winanto pakurmatan Bapak Kasimin Narso Sumarjo sekali Ibu Sulami wingi saking Werum Badran Polokarto Sukoharjo mugi keparenga salah setunggal keluarga saking Bapak Kasimin Narso Sumarjo sekali Ibu Sulami kasuwun meratitesaken foto keluarga saking Bapak Kasimin Narso Sumarjo sekali Ibu salah setunggal keluarga kasuwun meratisaken murih boten tumpangsuh lumatring adicara foto keluarga kasebating sedya kula sumangkaken lumatring tata cara foto keluarga titimasa kalenggahan wekdal menika perangan yang sepisan nyaring lumatring adicara foto keluarga sampun satoktana samapta para kadang seniman seniwati Campura Sari DSM wingi saking Sabrang Lor pojok Mojo Gedang kepareng ngaturaken panglipur jumbuh kalian swasana sumangga.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Winantu sagung ing pakurmatan kula nuwun linambaran sedya nyawana marsudi maraditi sing marebawaning budaya tulus rinengga manis arupi pambudhe sinamring rambatan tali dharmaning Gusti kang Maha Asih wilasaning pangeran babaring katentreman pamoring kanugrahan song-song agung kawilujengan muga sembada hangayomi sangya ngastuti sagung ing pakurmatan kula nuwun. Kemarin batur dumating ngarsanipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang duhu ageng mestuti dumating pepoyane kautamu ingkang pantes winudi saha kinabekten katur para pangbating praja satriyaning negari minangka pangayomaning kamiledasih ing pantes sira darasana para trahing sutresna budaya deluhung wonten ing wewengkon Lemah Bang Meranggen Polokarto Sukoharja Makmur. Kabagian kamulyan katentreman soseh piloso muga tansah kaseliran dumating sagunging para tamu kakung saha putri gekawula ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggahan wilujeng pepanggihan kaliyan para ageng pametri budaya campursari DSM Musik Indonesia ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Sudaryanto Mejile saking sabrang lor pojok mojo gedang Karanganyar nunjih ing dalu kalenggahan soni dawuh Bapak Supono Ibu Jiem nunjih kang kagungan hajat netepi daramaning asepuh ngentas pitulus kang putra putrinipun ora ayu Fitri Istiqomah Alhimadya keperawatan kang sampun janar kromo kaliyan bagus Budi Iko Prasetya putra Jalu Bapak Kasiminarso Sumarjo Ibu Sulami saking Orumbadran RT kali RW 11 Polokarto Sukoharja Makmur para tamu saudara sakadang hanganti widha swara cacah 3 mbok bilih ketemangan setunggal mbok sawis kawiwitan saking tlatah Colomadu Karanganyar sawanipun Eva Icik imut dan cantik pengusaha keramik dan juga energik suka melirik saking tlatah Dongjer Kedung Jeruk Mojo Gedang yen ngapunten dalu kalenggahan sejatosipun Bapak Supono Ibu Jiem nimbali Mbak Niken Salindri saking Kediri hananging boten saged rawuh ingkang makilaken menika Mbak Niken Salimbuk ayo Salindri kok Salimbuk iya Mbak Niken Salimbuke Mojo Gedang ya orang sedeng toh Mbak, kene Mbak. Mas rada minggir Mas. Mbok cetak. Trek arek lewat minggu sik Mas. Bakal indes iki Mas. Yo. Kang pungkasan trahing nata rembesing madu tetungguling paranggana mustikane kenyotus-tusing pesinden mantasaning Widawati. Ya. Niki nggih tesih satu keturunan menika Mbak Ratih Limusin. Enek apa Kang? Enek apa Kang? Enek gempa. Enek apa Kang? Pemandu kok ya rese pemandu. Dari tepang lah dibantu dalam ya Pak pun Mas Dedi saking Wonogiri para tamu bilih salam pambuka sampun kelataraken salam lalagon kelas makan wilujeng mirsani kutipun para kadang pamatri budaya campursari DSM Musik Indonesia.
Kabudayan Jawi Dumantara campur sari salah pambuka DSM Mogoco dados. Ayo yo. Ayo yo. Ayo yo. Oh, oh, oh. Oh. Yo yo yo. Anak lanang lanang dhewe. Anak wedok-wedok dhewe. Anak lanang tak sekelahe sok yen gedhe dadi pegawe. Aku tangi bocah manis aja mau jalan nangis. Dadi yo bocah sing wasis kabeh beboyo ben kalis ayo yo. Hea hea. Hea. Sekilo abegulane karo bojo abot-abot simpene anak lanang hea. Pak Bambang Google kaya ngene rasane nongko
badhe numpak sepur kelinci sampun siap monggo jurusan Polokarto Solo. Siapa hendak turun ke Bandung Surabaya? Janganlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik keretaku tak berhenti lama. Ya! Acara ini dipersembahkan oleh Sepur kelinci. Susu Murni Boyolali. Susu Langsung kita babar dengan sapi sak kandangnya. Salah beberapa putri budaya campur di SM Musik yang dari kali-kali sarengan NBX Audio Sound System Gandamarem sedang ketimpan datang juga kali multi yang aturakan wilujeng dalu.